Mbak Lastri, Mas, gayamu kok malah kaya ibu pejabat ngono. Wis kon ndi kowe? Telung sasi kok ngilang ora ono kabare. Yan tas banter-banter, nang kita tugas kok Iran. Piye iso dipantau satelit saka dhuwur langit kok. Mosok kowe nang Iran, paling kowe iki nang mburi omahku to ning kandang karo wedhus. Lah wong kowe karo asu wedi ngopo turut Iran? Iki diloken, Yan. Iki barang kudu sembarang barang. Iki pasir saka gurun Teheran. Iki ke bumbu rahasia sing sok gaweni roket ke lho, Yan. Lah nek iki hadiah saka komandane Iran kono. Soale nyong ke wis nyametake dokumen rahasia ning kono. Tenane, Las. Kowe nang kono dadi opo? Kowe golek-golek nang kono dadi tukang sampah. Alah sembarangan wong aku ki ning kono dadi penerjemah kode kok. Musuhe toyan ning kono ki tunggu bahasa isyarat kabeh. Yo nyong keto sing bagian bedhek-bedhekake. Sepisan keto nyong ki salah bedhek, malah rudale ki menceng ning mburi omahmu kae ki dol sawah kae lho, Yan. Lah kowe nang kono entuk bayaran piro, Las? Alah duit keto ora dadi masalah kanggo pahlawan kaya nyong iki. Sing penting keto kehormatan to, Yan. Tapi ya lumayan lho, Yan. Ning jero tas iki isine mes batangan kabeh. Tapi aja cita-cita wong-wong, kok tak dadi fitnah. Lah, kowe iki lak kanca kenalku to, Las. Mbak aku ke wis sithik to tak tuku cawet. Kalau cawet aku ke mulai dombrodol kabeh. Anjing kowe nang kono mangan opo, Las? Nyong ketoyan nang kono ki mangan roti gandum sing atose kaya boto, turune nang jero teng. Nek awan kepanasan, nek bengi kanyesen. Iki kulite ngasih do mlepuh-mlepuh kabeh kaya ngene. Lho, alah, ndi ki mas-masane? Anane hot cream banyak kayu putih. Karo kerupuk mempem ke. Kowe ngapusi, Las. Walah Yan, wong Mas iki tak titipke nang Bank Iran kae lho. Iki tas iki penyamaran tok. Ben maling-maling ki dikira aku ki bakal kerupuk. Iki asline gak nyamar kok. Wis lah, nyorek laporan Pak RT. Strategi militer kowe kira bakal mudeng Yan. Alah, strategi militer opo? Oh, kawanane anane hot cream karo kerupuk mlempem.